Bapak Ibu, para kadang kinasih, simbah-simbah lan adik-adik, para rama, suster, bruder, berkah dalem Gusti, sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun nglampahi gesang ing dinten menika, lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged nggayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan bangun semangat enggal, anggenipun ngabdi Gusti lan asung paseksen menggaing iman kapitadosan dumateng Gusti Yesus. Selamat tahun baru, wilujeng warsa enggal. Mugi-mugi ing wiwitaning tahun 2026 kula panjenengan estu nggadahi semangat enggal ingkang makantar-kantar kangge nglampahi pasujaraning gesang sesarengan ing alam donya, winengku ing panunggilan kalian Gusti Allah ingkang sampun kersa manjalma dados manungsa, dados Sang Immanuel, Allah ingkang nunggil ing kawula, Allah beserta kita. Mugi-mugi panunggilan menika estu kula panjenengan raosaken lan dados pitedah bilih anggenipun kula panjenengan lelana ing alam donya menika boten piyambakan, boten namung migunakake daya kekuwataning manungsa, ninggih awake dhewe tinimbalan tansah tinarbuka dumateng kuwasaning Allah sing nyarengi lampahing gesang kula panjenengan. Dinten menika tanggal 1 Januari kula panjenengan nggih ngriyayakake Ibu Maria, Ibu dalem Sang Kristus, Ibuning Allah. Mugi-mugi menika nggih dados pitedah tumraping kula panjenengan yen Gusti Yesus piyambak nunggil ing kula panjenengan, temtu Ibu Maria nggih nyarengi ingkang putra, termasuk nyarengi awake dhewe, nuntun awake dhewe para putra ing Sang Kristus. Mila miwiti warsa enggal kula panjenengan sampun sak prayoginipun kanthi kapitadosan sing kuat ngadepi maneka warni tantangan gesang menika kanthi penuh keyakinan. Pancen mbok menawi yen awake dhewe mung mikir adhedhasar kekuatane awake dhewe, adhedhasar kemampuan ekonomi keluarga utawa padamelane awake dhewe, mbok menawa yen dipikir-pikir, ditimbang-timbang, tuwuh rasa kuwatir. Sesuk-sesuk brayatku piye? Kanggo nyukupi butuh saben dina kepriye? Anakku wis wiwit sekolah terus kepriye? Yen namung migunakake daya kekuwataning pribadi manungsa. Ning mugi-mugi Natal lan riyaya Ibu Maria, Ibu dalem Sang Kristus menika ndayani anggenipun kula panjenengan nggih tinarbuka mbikak manah, mbikak gesang marang kuwasaning Allah, marang tuntunaning Ibu Maria ingkang temtu kemawon nuntun ngarahake awake dhewe wonten ing margining kawilujengan, margining karaharjan. Mung awake dhewe gelem ora tinarbuka dumateng Allah Sang Immanuel, tinarbuka dumateng tuntunanipun Ibu Maria. Apa ya awake dhewe tetep tinutup ati lan uripe saengga sedaya namung gegeki kekuatane dhewe. Ibu Maria dados tulodo tumraping kula panjenengan sami, anggenipun pinitados pinilih dening Allah dados ibunipun Sang Putra. Yen Ibu Maria namung migunakake daya kekuatanipun pribadi, temtu Ibu Maria boten saged. Ning merga Ibu Maria tinarbuka dumateng kersaning Allah lan pitados dumateng Allah, Ibu Maria wantun nampi timbalan sing agung menika. Saengga anggenipun nglampahi gesangipun, anggenipun dados Ibu dalem Sang Kristus,
Ibu Maria estu kanthi setya taat netepi menapa ingkang dados timbalanipun. Pancen Ibu Maria yo ngalami bot repoting gesang, kudu ngungsi, kudu dadi ibu tumraping Gusti Yesus ngantos minimal 30 taun. Sing yo ngalami ora gampang didik nuntun Sang Putra. Pas yuswa 12 taun Gusti Yesus kantun ana ing padaleman suci. Ibu Maria yo kuwatir, Santo Yusuf yo kuwatir anakku nang ngendi, lunga kok ora pamit. Ning Ibu Maria tetep setya tinarbuka dumateng kersaning Allah lan nyimpen sedaya menika wonten ing manahipun, dilimbang-limbang, direnungkan apa to kersaning Allah marang uripku. Pramila monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembayang sawetawis. Konjo ing asma dalem Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin. Suwawi sami munjuk. Gusti Yesus, sabda dalem Hyang Rama ingkang sampun manjalma, mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula. KBKO kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuwana kawula mawi roing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem, kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapetik saking Injil Lukas bab 2 ayat 16 ngantos dumugi 21. Nalika samono para pangon padha budal gegancangan lan ketemu karo Ibu Maria lan Santo Yusuf sarta Sang Timur kang disarekake ing pamakanan. Bareng padha weruh Sang Timur, nuli padha ngandel marang kabeh pangandika bab panjenengane. Kabeh padha gumun krungu critane para pangon mau. Dene Ibu Maria nyathet saking lelakon ing sakjeroning batos. Para pangon nuli padha mulih karo ngluhurake lan muji marang Allah. Dene wis padha kepareng ngrungu lan meruhi sing sarwa cocok karo pangandikane para malaikat. 8 dinane Sang Timur disupiti lan tinengeran asma Yesus miturut pangandikane malaikat sadurunge ginarba. Makaten sabda dalem Gusti. Suwawi sami munjuk. Gusti, kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem. Sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing suwarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, ing riyaya Ibu Maria Ibu dalem Sang Kristus Ibuning Allah, kula panjenengan tasih mirengaken kados pundi swasana Natal. Para pangon ingkang sampun diparingi wartos bilih Sang Timur miyos dipratandani kanthi wonten bayi digedhong dipapanake ana ing pamakanan. Pranyata ingkang dipun pireng menika estu cocok kalian pangandikanipun malaikat kalian kanyataanipun lan para pangon estu bingah. Ibu Maria ingkang manggi para pangon nyimpen sedaya ingkang dipun critakaken para pangon menika ing sakjroning batin. Temtu jejering ibu kula panjenengan saged bayang-bayangake nglairake ana ing kandhang terus anggenipun gedhong Sang Putra namung ana ing gombal terus dipapanake ing pamakanan. Sedaya menika kalampah ya merga kepeksa. Kenging menapa kok kepeksa? Ingkang sepisan nggih amargi rikala babaran Ibu Maria lan Santo Yusuf nembe wonten perjalanan badhe sensus ing tanah asalih. Ingkang kaping kalih merga ya ora entuk penginepan. Salah setunggal alasan kenging menapa kok sing gadah penginepan nolak merga arep nggo lairan, kuwatir
mengko penginepane dadi haram, dadi najis. Padahal rikala semanten ya temtu kathah banget sing butuh penginepan. Nek dadi najis, penginepane engko ditolak, ora ana sing nginep, rugi. Nah mila lajeng brayat Maria Yusuf ditolak. Anane intuke ana ing kandhang, merga ya wis arep lairan, wis ra iso disemayani. Nah menika gegambaran kados pundi pangorbanan Ibu Maria Santo Yusuf netepi lan ngemban menapa sing dados kersaning Allah. Mugi-mugi kula panjenengan sami nglampahi warsa enggal menika nggih nggadahi semangat sing tetek, daya juang sing kuat anggenipun nglampahi gesang penuh kabingahan. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin.